Kurang titik keprencet aku yuk. Kepreset. Keprencet. Ya wis sak karepe lambemu. Nggih. Lho nggih ku piye maksudnya terus Ya keprencet iku mau lho. Nggih saderengipun dalem aturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketawisipun melempem nggih, adem-adem niki napa? Nggih masalah niki lho midlok to. Lemahe iku beda karo kono-kono. Nduk kene lemahe enek lime. Lem apane sandalku mancep bare nduk tengah-tengah. Lho lah iya lem. Lumpur. Lem. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Kanthi kelas ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya panitiane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak. Nggih. Atur kunjuk dumateng para rawuh para sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Nggih menika wau padatan saben pedayan Sekarsari ingkang badhe dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Ning saderengipun mami ngaturaken sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini channel YouTube-nya MKD Mojokerto. Bekerja bareng saking channel YouTube Budi Wijaya TV. nggih. Ten mriku wonten ludrukan wonten campur sari. Dan juga film anti galau. Ngaten. Lan popile jenengan pengen pirsa sejarahipun pengalamane seniman langsung kemawon wonten channel YouTube Gundul TV. Gundul TV. Ugi mboten supe mami ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu menganti Laban Bringkang sedaya saking Wotang Sari saking Arus Banyulegi Segodo Bancang Tarik Lamongan Tikung Watu Gede Dawar Merayu tasih ayeng koyong dalu menika sound system THJ kerja bareng CRA Audio Gresik. CRA Audio kata lho mami. Lah ya catetane iki akeh kono duwike bisa. Nggih yuk. Untuk lighting-e langsung kemawon sesarengan lighting sinten yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. CRA tok berarti nggih. Nggih kula atik ditulis sing gurine. Sesarangan audio CRA. Ngaten nggih yuk. CRA Audio. Jumbo kali kanan menika sesarangan duo Lemos. Ayo diwiwiti yuk. Nggih, tapi enten niki enten serat mami. Nggih. Paring pirsa kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Ampun supe tanggal 13 Desember. Budi Wijaya pentas ten Desa Kalipadang. Kalipadang 12 Desember. 13 Desember. Ngapunten. Nggih. 13 Desember pentas di Desa Kalipadang. Ampun supe dulu. 13 Desember. Yuk. 12 dalam minggu. Ayo diwiwiti bedayan Sekarsari riyen yuk. Matur suwun Mbak Vida, rawuhipun ugi Mas Mompo. Sugeng dalu.
sembah nuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Langsung kemawon ditimbali adik-adik yuk. Ning Bella, ning Dias dan ning Kiki. Oh, ning Adis. Untuk selanjutnya dipersiapkan soalnya dalane rada ekstrim nak. Langsung baris mawon. Jadi gak suwe-suwe. Tiga personil darah orang-orang diarani lungo ngebecik ya tak tekati yuk cantik kan dengan sami. Oh, oh. Di belakang Neng Kiki akan saya tampilkan Neng Dias dan Neng Marsha. Mbak Marsha kalian dia sampun dirajengaken temriki Neng Sanana Handayani dan Neng Rani. Sanana ganti Loh, tak dawakno jenenge. Sanana Disco. Sanana Disco Handayani. Ambek Mbak Rani. Apa? Rani Garuda Pancasila. Ngawur. Di belakang Neng Rani akan saya tampilkan manis Jawa Timur, Neng Putri Agung Sedayu, Neng Nyantika Dimasari. Dua personil campur sari. Wes pokoknya jos.
rumah tangga. Sabaripun Mbak Yanti kali Mbak Putri dipun lajengaken sing duwe horeke Jombang. Jombang. Ning Ani Kumala dan ning Ika Rempong. Ayo monggo Mbak Bella. Horeknya Jawa Timur ini. Sade. Ayo Mas Amri, tarik. Neng Rizky dan Neng Titin Subayu. Seniman kondang engkang sampun rawuh mriki Ibu Rizky kali Ibu Titin, monggo. Drum band. Pusing, Bella pusing. Neng Vikum Sukrisna, Neng Yuni Suyanto, semonggo. Ikiri duo bomber, tabono jaranan tretek dor. Nggih menika wau Mbak Vikum kali Mbak Yuni nggih. Dilajengaken langsung kemawon. Susan Warsono dan Neng Mariati. Pengremanipun Ludruk Budi Wijaya. Monggo.
Pemain sinetron yang lagi naik daun temriki langsung kemawon Neng Endang Sekendut dalam sinetron Andai Engkau Datang Kembali. Neng Sartini Dalam sinetron sinetron kecil-kecil cabai nyengit. Dadi senator. Langsung kemauan kalau tiba di temriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya yang pertama Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, disusul Ibu Mary saking Mojosari, engkang terakhir Ibu Irma saking Jombang. Gimana kok kalau mau sesarangan artis Bedayan Sekarsari Katur Seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya Blender mengguri menaturi sesarangan campur sari ini Delewung Mas Jono masih bersama Delewung Anti Galuh dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang semoga Mas Gus. Ivan Yasuya Tanfa sudah hadir Pak Haji Suhud Sugeng Galuh. Kapirang temriki matur sembah nuwun.
sayang mubeng niteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti mati nemen yen nganti liya sing nyayang kleyang tak sawang mencelok ning ngepang kegencengan tak rinding sangka katuan Sepadapun katur disuut saking tim pedot jalur langit atensinya tak sawang mbok aja ngecek pedang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis bunga yang kelakon nanding selirahe urip bakal atiku kehiwang liyan yen si bocah andutut ati kepranan remen ati kutan saya datang tak serani sing pikat bulote bendo margalan nang gubuk asmara Kutang Jombang arane Jawa Timur tlatah uga disebut kota beriman bersinggah nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pondoke kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawis sedaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kutha Jombang iku kota pendidikan kana kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan panten maju kutha Kabupaten Jombang Nggih menika kala wau batetan saben bedayan Sekar Sari kang dilajengaken sedaya kru seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Wonten informasi yuk
Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Jroning suka kudu eling lan waspada pejo-pejane wong lali jek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kalih kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli Perinti di malam hari Lan kula neng ingat ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun.